Iya nek terus palsu 8.000 kok. 8.000 ya wong anu yo. Iya barang 8.000. Yo 86 kuwi. Yo 86 mil. Ah, Mil opo? mil enak. Lah yo mil opo? Ngene iki yo mil. Kuwi MLD kuwi. Larang jan. MLD sing biasa enak to sing Sing anu Mas, sing palsu. sing murah kaya Saiki le. Sing palsu. Rokok sing murah. aneh. Rokok sing murah kuwi yo tulisane gaya-gaya. Dalil. Yo. Ayo. Hah? Apa itu tuku di 20.000? Di sini 20 ya, 8.000. Lah, tak rokok watuk ae terus aku seneni yo. Sumune aku watuk ae. Rokok palsu dirokok. Lah yo aku nek jaketan iki jakete wae kan yo rada gaul. Ngono to. Ya. Malah awet nomo. Heh. Lah karo Mbak Yayi mu dilokne lho. Rengos nyapa tengok cukur. Entar ra tukul aku. Mbak Yayi lu ngurus rengos. Isu mau. Lah kok dan bunganya mau cukur sih. Aku mau cukur. Lah antara yang ini kan motor, isu motor. Aku manfaat anu malah. Oh, teh. Kon madang aku. Jangan tawel dendrang. Bengose dicukur rasa nyeronggot lagi. Aku lek rata cukur iki jenenge kasar. Ada nyeronggot iki gak oleh. Dari sapa? Ya sing nyeronggot lah sing diseronggot to. Lah ya sing diseronggot ku lho payane. Heeh, mari ngono mbok dicukur brengose ngono. Ya tak cukur. Ser nek halus. Nah. No. Apa ngono kuwi? Aku mau tuh narung mau baca mau buat nang polian. Harus biasa sarungan, angkoporan duwe. Oh, terima tamu nih sarungan aku ya bicara. Aku jangan boleh masalah terima tamu gak apa-apa tuh. Ya ayo. Ya aku ra kukukan butang sarung. Kirang gua angkrop jadi arek-arek. Yo moro-moro kayak nolok. Nah, ben moro-moro ceblok dicai ora piye. Gane catetane. Bareng catetane. Iya tanggungmu. Terus aku balik aku. Gar, kulino gar. Aku mau nyuwun anak ini. Rasa nulis dhewe, Pak. Bisa. Latin tapi nulis e. Napa jenenge? Oh. Latin kaku kan. Latin kaku. Lemes ya. Nggih, ngono kuwi. Iki lek ra mlebu goblok to.